Ayo dibacutke. Duo gendut. Ya. Duo gendut sapa? Tatin karo Ayu sekalian loro sisan. Oh iya. Ayo sinden-sinden berbobot iki no. Iya. Sinden berbobot, bobote kliwat saka menungso lumrah. Iya. Wis ora apa-apa wis. Didi banget iki ya. Nah, iki nek si Tatin gelem nganggo kacamata kaya kembar kok. Iya. Cangkeme jembar. Heeh. Cangkeme sapa? Iya, ayo medho. Nah. Edan iya. Pak Gatot ngapa? Mbak Tatin karo Mbak Ayu ya bobote wis meh padha. Ayo wis nganu kok ya apa jenenge iki kepomo uripe dadi wis ora kepiye. Iya, ya wis ora apa-apa. Ayo arep nembang apa Mbak Tatin karo Mbak Ayu? Ya. Sarembuk sing kompak. Amundutan ana pirang-pirang podang kuning wis diaturake. Nggih. Engko perkara Banyuwangi dipasrahke si iki. Sapa? Anting iki. Oh, nggih, siap. Nggih. Banyu sing asli. Piye? Lali janjine nggih, Pak. Lali janjine ya kena. Ya. Niku napa? Oh, iki gending Banyuwangi manut. Oh ya. Sik, tak golekane sing kowe pas. Ya. Podang kuning wis. Iki ana lempitan meneh iki. Wah, jan nyenengke tenan, Biuk. Yuk, petutuk. Heeh. Ora dikeke kene. Apane? Duwite. Loh, lah iki kuasaku e. Iya. Le nyuwun liwat kene kok keke kowe. Kowe butuhe nyambut gawe sing apik. Nggih, bagi-bagi dong, Pak. Bagi-bagi nek wong songo ki engko nek kowe tak keki kae liyane do. Kula, Pak, mending ngono. Ha tekor. Iya. Nggih pun, Mang Pek mawon men tambah sugih. Ya rada iri bocah ya wis ora apa-apa. Ya. Pun cidane napa? Apa terserah. Lali janjine. Ya, dibawani wong loro. Ya. Nggih. Kowe sik Pak, aku sik yuk. Sik tua sik. Sing tua dalange. Malah genti akon. Iya. Ya. Sing rumangsa tuwa dhisik. Ayo jenengan tua mboten? Lho, aku ki dalange. Dalang ki akon ya malah. Iki ngandake tua kok ora ngandake dalang. Iki wit nganu kok sinden kok udu dalang kok. Tua nggih Bu Pras. Nggih ta, Bu? Ya. Lan santrap Pro Prastiwi wene. Ya. Ya. Dina minggu kang tak anti ya tina muni ngaya wara kowe Ya. Mong lali janjine. ya terus Anane pijer semaya. ganti Tatin pintar kelek alasan Tatin meneh ngandur-ndur angan dukur. Tatin meneh Kok aku terus? sing tuwa kok Ya tua iki sithik wae ra kakek. ora sing tuwa ki dibladhek men gak modar sing enom dimimi Oh ngono. ah ngono Ngono nek aku mati, piye jenengan kok tak susul. lho kok kualik piye Lah yang kok ya aku nyusul jenengan lho kecil. wis ora sah Lah apa ora gelem? wis rasa Lah, aku tak menyang dhewe wis rasa tok susul kuwi mangkat tok dhewe kowe karo aku ki duniane beda kok beda? lah aku cetha ning swarga kowe ning neraka kok
Masa sih ya ora wong dalang iki rada saru dadine nang neraka. Nah nek ora saru ya ora seneng delok wayang kok. Iya. Ya ora saru ning jijiki. Sing dijiki kowe kuwi. Nek ra jijik ya ora ana aku. Kowe iki senengane ora. Ayo ora. Ora. Ngono dhewe kok ya. Aku gak ngomong ora dalange saru terus kowe. Ayo gak omong karo aku kok melu ki lho. Lah aku nek duwite arep nek omongan gah saru terus kok. Ayo jenenge kuwi ora konsekuen nek duwite arep kok omongane moh. Ya nek omongan aja sing menjurus to. Aku ora tau menjurus kok. Lah, Walah piye? tambah meneh iki apa jan. Ora seneng aku nek kaya jan wis. Pepele nggih. Ayo aja meri, ayo penake ngene iki. Apa-apa ngono PN. Ayo yuk. Rumah saku kok kaya ora trima lho. Penake dadi dalang ki ngene iki. Iya. Ki engko tak lumpukke dienggo Terus? kas kanca-kanca. Lah sindene pundi? Oh, sindene ya melu kas kanca-kanca. Kowe nek butuh seragam, butuh apa-apa meng kari njaluk kas. Ya ora wingi tuku dhewe. Ah kok tenanangan tuku dhewe wong ana kas kok. Lah dalange ra ngene kok. Wah, wis ngeyel. Lah piye? Ya sesuk tak kei nek meng seragame. Iya. Kayak apa? Aku ki kurang piye karo sinden-sinden ki. Gelungan kok nukokke. Bros kok nukokke. Dipasangke ora gelem ayo wis. Ya nek pasang bros yo. Lah milih. Kasus ngono. Nganti gembos, ayo. Ya. Aku wis ora Lali janjine Tandane awasane.
matur suwun. Nyondo iki kekno anu oh sik nganu kas kae. Ya. Ndak selak dijaluk Bromo Corah kowe. Ya kuwi ora urung ming nek ora gek dikekke ming kula pundi Pak ngono. Ya wis matur sembah nuwun lenggah sing kepenak. Ya.